anak gede-gede gak kena andal. Wah, tapi kongkon gak disutek ngene ae. Soroi. Oh, tuan wis kerja, berseni omah. Oh, arek arek. Sampai sore ini loh, kalau sore aduh belas. Sekarang jebol ini tak lupa dah. Bersih ini kan gak nyamuk. Nah, kita ngowet terus enak. Wah, enak. Nampak Allah sehat. Nek demam berdarah. Aduh, sampai belek. Inggih. Opo iki? Panas wis enak lapo ya. Iya nih. Iki kene wis nopo. Iya. Aku kok Loh, nih. gara-gara itu Kita ini karo lan wong. Jare omah kosong. lah kan kini lewat samping. Kalau itu Iya. wis metu toko kono wis berarti uteke ungu Mas ini. Iya. Wedi aku ini. Tak kira udan yo. Cuma kabeh aku tak kira udan. Lah iso jangkrik iku akeh to. Lho moro playon ae awak dhewe. Lah iya. Kon wis mangan Kurung. nang warunge yuk jual Ayo wis. ngopi yo mbek aso. Indomie deh. Iku kon ngombe opo itu? Awonon. Anu pengen es kopi aku li. Aku esok enak kan. Coba. Wih, ibu wong ibu. Iyo, Kan naik dulu wih. iyo. Si. Wah, saya dibeluk ayo. Si. Ayo sudah. Duduk. Pelan ini sih. Wah, oke. Ini waduh. Tuh ayo. The Bluetooth device is connected successfully. Ayo, sikat. Siji, loro. Hei, kon mana kon? Tadi apa kon? Maling bom mana kon? Ayo. Cuk ayo. Hei. Ada setan. Kapur.